Aku ya isi denger-denger neng peturon tanpa wah ke ambune persinge kaya ngene. Kuwi gek ora mentas kowe iki. Monggo nek di rumah iki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak. Kowe ora gelem mangan. Lah kok ning meja kok ana soda gembira iki lek mukongkonan sapa ya, Tru? Hah? Kongkonan bocah apa kongkonan sapa? Apa tuku dhewe? Mengko nek ora ana wong kowe iki waras. Nek ana wong masuk angin. Tau mbene ora aja aja ngundhas mati. Petrus saya lara. Sakit, Tru. Eh pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Tru. Kowe krungu ta, Tru? Diwas aku ngomong oke-oke kowe ra krungu. Hamus pra. Iki mau Sri Prabu. Walah. Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh. Nek ngendi kuwi jenenge? Ndarawati ki koncatan pusaka. Ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh. Omong karo Petra. Nek Petra iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Tru. Nah, kowe saiki nek lara ngene arek golek senjata cakra piye? Apa kongkonan aku meneh? Atre sikil ku dek lagi tengen. Bukan melaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe. Truk piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Omong jeneng iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta iki kan omong eyel kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa piye? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayu putra, kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha ya ngono apa? Piye njaluk apa lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning hiperbok wae. Kowe tau ora ana apa wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak kunang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Tru. Ora mbok ora meneng wae ana ta, Tru. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono kuwi wis parah banget apa piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Karo. Hati bapak padha-padha. Sinuwun Durawati. Endi kok piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, aku iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra kuwi pusaka, Tong. Tong tir tong katong Petro. Petro anakku kok. Eh guys tangi. Ayo gara-gara yo. Aku ora kuat tangi. Lah piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kang kene. Akhirnya iso guyu. Aku lucu.
Masak kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tae kaya ngapusi Mitra ya atine wing ngapusi ming adi-adi. Plotrae katok ya Gang ya. Aja wong lara diplotrae katoke, ngono nek nutupi nek dhewe langsung ngene berarti waras. Nek dhewe langsung ora ngene berarti ora waras, ana ora sehat. Mbok Ben mutar Mbok Ben. Genah mau iso pesen apa jenenge iki? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe. Kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso oh, kok gering ora. Nengke wae yo. Padha bong wae mayur iki. Omah Petro karo dobong men modar sisan wong kok alemane ra jamak-jamak ora. Wanggrek. Bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora. Ora bakal mikir ngoring ngopi Petro aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petro. Jarine tangga teparu sing nganti tekan talingane bapak Petro lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teko iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak, nolo gareng piye? Petruk pun bloko kali kula, Pak. Bloko perkara apa? Janine piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali sinuwun Darawati. Lah sebabe Petruk tau tadi dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada. Badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinundrawati niku duwe putra Dewi Prantawati. Sinambi neter katrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinundrawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming ponakawan. Ora sah dadak werna-werna. Mboten berkais werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pengendikanipun Sinundrawati. Malah Petruk wis utusan kali ingkang putra pun nolok gareng kowe diutus nanti wonten si Darawati matur wigatosipun ning sinuwun Darawati nggadahi pepanggil rerubo nggadahi syarat dah syaratnya apa setunggal menawi masuk kantor boten kenging mawi kaos ora tak gawe kira mripate sampun kira Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake iki menika pusaka Darawati sing ilang. Niku syarate saka sinuwun Prabu Darawati, Pak. Lah kene wis entuk. Laporan saka kakangmu Garek sing kraya-raya wis saguh dadi dutamu ning Darawati. Lah saiki rak mengkari kowe to Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelikaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen sinuwun Darawati kepengin kundure senjata cakra. Kurta kuwi dadi jalaran sinuwun Darawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat. Mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu. Prantawati dadi jodoh dawuhmu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora budi daya nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Budidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan dientenono kanugrahan iki nek ora digayuh ora bakal teko nggih wis ayo ning negara Ngamarta perkarane Petruk
Ya wis ben pisandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuwane Petruk nggih Pak. Sithik ngendikane bapakne kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudi daya. Weh lah bener ngendikane bapak. Neming tak tinggal kelekaran itu-itu aku loro. Nanti anggere esuk aku nyumet anglo tak kayak ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku loro lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Yo golekane. Ning yo nendi modal ora kowe. Eh coba. Monggo pus senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis ora kelakon pa penjangkaku. Eh ngesti karo purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dawuhe Kurantawati. Mesthi dewa ngewangi karo pono kawan. Yang pak pong bu bolong kali cuti yang macam ngawe. Petruk, buku ulun roto. Ya, ulun ingkang prapta ning Jana Loka. Ulun ngerti pesambat kita. Gan kita kepengin nagih janji kawan. Nata Indrawati kapireng dening purbaning Wang Maha. Nasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumulin uding lan panjenengan ulun. Minangka duta supaya menapa kalan jeneng kita kula Petruk Kanthong Bolong matur sembah nuwun bungulun ya Puruhanori Puruhanira Puruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita pitulungan menapa bungulun kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Parisuli Suli bambu. Hah? Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra jaranipun. Nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wila, tekan parang kusuma piku lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing anu piku lho. Ya Petruk Kanthong Bolong. Nyuwun mangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkle atos ra. Kita ya aja ngawur iki parisuli nggih. Wis mengko yen kisah kita genake nggon kita bakal ketemu harus njoto cakra. Matur sembah nuwun bungulun ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk nggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis tok kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayuh kita. Matur sembah nuwun bungulun. Sing ati-ati Petruk Kanthong Bolong. Kakang Semar tiwas keporo kebeden kebeneran dini Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta Kakang Puruhanira yen to dina samengko Ngamarta nedeng koncatan Yoni ya Dipol mula waktu dina iki gandeng kowe menangka dadi pamomonging para Pandhawa mara kangge padhangno penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teko dadak dangu marang Puntadewa? Manggil miyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Puruhanira kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka jamus miyang jimat kelima sada kakang ataning kira lah nala garing dumujuk tanpa laraban nala garing mlayu-mlayu matur ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami
Nedhengipun kula dejaki wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyono-nyono. Wonten Alindra kembar ingkang ngamuk sulam tanto nirbaya nirbikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werku Ndara Janaka. Mang petoke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus Kelima Sada. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta ora padha dutuhe diamuk wae Kakang ayo Yayi Jaya Sudirga wah sopo Jaya Lengkara Nalindra ing puluh gedhak kencur ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane tak jaluk tanggo tumbal wah Satriya Bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa Jaya Sudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawane sarwa dawa ora bakal tawene akah lakon tinjung akhirat wah Ndara Ratu kembar nyoto digdaya ngisih siung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sak baene awi den golek wong sing iso ngalahke Ratu kembar nika sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula dan kowe mau ora takon mlaku ngidul to aku ngalorse ya Pak kok ketemu nang kene la ya ora ngerti kaya mbok menawa kepareng ing dewa ngono kowe piye lakumu ketemu pukulun Bathara Antarada ketemu Narada terus diparingi pusaka mbok pusaka iki gunane nggo ngopo kowe diparingi pusaka karo dewa Pak pusaka kuwi gage gunakno Petruk iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta di amuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengestune, Pak.
gelar pandan moncer tinonlir kekonang surem sorot etan badang waladal yayi jayus dirko kakang jayu lengkoro iki menung sane ono menung so bawaane sarwo doro irungi doa cangkemi doa tangani doa wudeli doa sikili doa mbok menawa iki ngutu tadi tumbal negori pulung gedah kencono rasa kakan gunung tanpa gunung dirangket menung sane dadeki bekakak ning negoro pulung gedah kencono manggirin mang bekakak Petro ning coroni sapi dijagal sik mas orang yang waton dicekel teh sopo dicekel sampai ini sama teni Petro sasari sondoro langit wah canda tadi tumbal canda kuning negaraku elegane ngadiku jebul maringi dalan karo aku mir smir reneo mati pak hilang wujuding latu uroro wujud pusaka iki ora pangling pustaka jamus lima sodo nah iki senjata cakra iki sing tak goleki iki aku bakal dadi mantu ratu waduh ngleleng Petro iki wah saya sombong kowe asli kowe iki kerewe sombong kok apa meneh sugih saya ngewak-ngewak ke tenan bejane dewi-dewi kok gong Petro pustaka jamus lima sodo ndak suwun ah monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho aku wae sing balekke wis ora usah war dialog sapa-sapa war dialog kancane iki dingengehi kok ana buahe dicengi anggere ana sing dudu foto lho wis tau aku ayo wah cilaka nek carane wah pahit wis yo wis pustaka jamus lima sodo wae ah nek cocok-cocok kula sing balekke mawon wis yo Pak nyuwun pangestu aku tak ngatur wis cocok-cocok ning negara Ndorowati pancen cah iki nek ketrima yo ngono pengen rabi anak ratu kok kelakon wah jangan ngeleleng terus aku adimu lho terus ndok ngopo aku ya neng mlebu metu Ndorowati ya bakalnya bebas wong aku adimu aku keluargamu ora iso sak aku nek dadi manturi Ndorokresna pangkatku tuh menggung wah idia entak kongkan kongkon ora masalah nek susuke tak pek anggape apa aku anjur susuke dipes mongko oke susuke karo ning gotoku anggape sak pinahe dhewe wis ya nyuwun pangestu aku melu Petro sowan nggih sinuwun. Lho, Nesta Pusaka Ndorowati nggih. Netepi pangendikanipun sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rontowati. Petro dalem pusaka tak suwun. Mangkene yen sampean kudu ngendikake. Petro kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke.
Petro, pun gak pun. Semaku ini, Petro. Akhiri. Kui saya ngarpui Perontowati. Edan. Enom banget loh, Petro. Ayo semen. Ayo tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki. Wis marone umurmu ya, Semen. Ora urusan. Nah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, Edan. Aso ditirani ya, Tru? Yo. Aku diceritani, hooh. Di video ke sini, moh. Video ke sini. Oh, di video ke video. Itu ya, moh orang-orang. Rasa warna-warna orang. Ya, aku turun ke namu. Aku turun kene kok. Wah, iya, dek. Waduh, cilok aku. Wes kene Petro kene. Ngendi korian, iya, iya. Petro kowe tetep dadi mantuku. Larak ngaten. Moga. Rontowati wonten dawuh jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya bojomu Petro mboten menapa-menapa Rama kula pikantuk kira ora Petro menika rumaos kula malah memanjang dateng umur kula sebab e ora Petro menika gampil ngecul Turyo seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem kelura Kang wetengku dicekeli Kang lha rasane piye Tru wis ngene urung urung aku iki biasane sekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora ora. Bawang. Bawang kok brambang. Ampun ora. Edan Petro ketrima tenan. Po ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus po piye. Wei. Wei. Ora ngawur. Kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petro piye? Angge matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene ledo gocek-gocekan kana ning mburi kana. Temu ndi? Nang mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sing lho kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh kilora wait menurut kowe Kang saka ngendi sik iki lho pasuryane ayu kabeh rambuté janges ireng alise kandel wah irunge mancung lambene abing gek kene iki aku njaluk wis tuwekan ora monggo kilura mancing wonten ing taman taman pintar mboten mancing wonten ing taman sari ya wis ya Kang direkamke suarane terus agak malah ini kok direkam pula weh dia terus saya gak ada putri orang nek kirek wedok duwe ini aku mang jodoh ke biawak mburi sampean weh diasmu kuih ampleng mencelat lah weh ditawani kirek ya wes kudu nerimo angke bejane dewe-dewe kok ya weh ngapa ya kong usul ini adelok kanan dara wae ora iso kowe iki abdi kok aku adimu lho truk kulawarga minggir to minggir truk lel ngulungake iki ora nggo sikil kok sombong banget to kowe nggih aku arep dahar edan iki ingkong semene iki anggo kowe menika kagem nggih lho ora Petruk sedaya waduh aku ceker truk moh
Meng cakar emoh duduh duduh emoh ora entuk engko wae nek sakon ba maem nek gari balung krokotono sia-sia nang isor kursi ngono kuwi ling krokoti ya iya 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 semangkean tenan ndruk kowe Bagong tangane ku cangkire sapa kae cangkire sapa diajeng menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan lah krungu ora kono kowe ngombe ledeng kan tenan iki kamar sapa ya kamarku waduh gong-gong ora nggo mlekar ngono kuwi tak nyoba kasur aku oh kasure jeneng ora sandha tak obah kuwi obah pisan kentul saking apike kaya nyanyi Prabu Dolawati kabar kawantar sumebar ning jagat yen to ingkang bisa mbalekke wujuding Toto Cakra Petruk Kanobala Petruk tok dadekke mantumu opo ora isin opo ora pirang Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat Petruk iki meng batur ngatasé Ratu Ndarawati kok duwe mantu batur iki arep piye aku ora trimo ora Ndarawati tak jaluk tak dadek karo semono Mandra Kumara ora tok wenehke aku ngamuk ning negara Ndarawati minggir jagae ayo wali mboten aja mungsuh kula menika wong ringkih kula menika pawakane kemawon kawon kalian Paduka Prabu ning ana sing wangi Kresna Perkudara sagu to sagu kon muni-muni mrene suwae cangkeme ayo saiki sawa iki gawe rame ganggu kakangku Petruk ganggu yaman weh lah waduh lho Petruk wong ora wani kok bengak-bengak ora mudhar kowe kapokmu kapan tiba sing lemari aku lha kowe iki arep ngopo arep nginjen anje-anje lemari malah geblak aduh sirahku lara terus iku kudu dibarengke barengke njoben ngono arep barengke ning kamarku ora Truk Ben ora Truk edan kowe iki ketegelen Truk ki lurang muleh-muleh sanane ngomah Ben nemeng tuwae ngomah ana wis men luweh kanane ngomah menawi kok ora bubadhe duka mengsaipun kula sampeyan kok ngaten kemawon ora san dadakakean gunung tanpa guna wong Petruk menika ya abdi kula upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga ning aku diutus dening Prabu Duryudana kok ndapke Lesmana Mandra Kumara perkara kelakon lan boten menika monggo wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dawuh karo sapa dawuh karo sapenake dhewe njur apa-apa kudu menang apa-apa kudu menang larake njopo kusik Werkudara kusik sabar serete wong gerang gawe kisro gawe geger nek ora trimo Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati ora trimo karo Werkudara Petruk ya abdi ning Werkudara amune yo mboten namung Kakang Mas Njodi Pati nek mboten tarimah monggo abena jengkelen Janaka Petruk ki anakku nek ora trimo Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati ayo nyoba piye mungsuh Semar kapokmu kapan kowe krubut wong pirang-pirang wani no mboten nek wani ayo metu njaba dikrubut wong pirang-pirang nek ora wani meneng mawon ya wis ya wis ning Kurawa dampyak-dampyak bakal njaluk wong Antawati Werkudara nggih Kurawa singkirna yo wis rampung Kurawa lho wis mbak kok wis krungu saka kene dok jlek dadi gajuli
bubar kabeh delokan ora percaya. Loh, Kertudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartamarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Ora cerdas ki cekak-ceket. Wis resik. Wis ora ono sing bakal kanggu gawe. Wis tok sipat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya. Ini pun anak kula Rontowati lan Petruk. Sampun kelampahan dhawuh. Yo, muga-muga Lestari Widodari ring sambi kula slamet-slamet sak kabeh Kresna.